apa? Nonot cakep amu piye? Kudu gelem piye kok ana kudu gelem piye? Ajal nembango. Ajal gelem. Yen gelem tak jarabi kutu gelem tak kaloni mergane gawe aku rugi. Ayo ha eh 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 ha eh. Iki wayangan, iki wayangan. Kudel cocok ge. Jangan sih kan gua belawak rono. Iso. Ini belawak rono loh, keting anggur mantaku. Apa enak ke sikile dalang iso belawak pengarep loh. Lah kaya digeret rono. Wes.